Sáng đi. Kể từ quăng rồi có rồi à. Thảo nào có này. Rambut tuh gatel. Lah rambut padha jenggit ngene kok. Gatelne 200 gramas, ben ditunggu tuwa. Alah. Eh, sembarangan. Lah kok tuyul nek kowe kok. Dadi hati-hati nek nggo dhuwit. Eh, sembarangan. Awas gak gua turu ae kayak gitu. Emang ngedra apa Mas? Op. Wah. Gua lah aku. Lah ini ngantuk terus aku mau kan ya. Aku jadi lemu ini. Wah, tura turu lemu muda utang meledos. Lemu. Aku muda bakso sirah seneng kowe. Nek utang lemu-lemu ngene iki. Ora seneng dik ne? Iya. Terus piye kok solusine ini yo? Solusi. Yo iku ah. Yo aja turu terus. Ya ngantuk deh turu ah. Iya nek wayahe ape waktu nek turu iku turu aja kok nek iki turu-turu ae. Lah piye? Enak yo. Olahraga. Yo. Kadoi masing wonge sing iso nglatih jos. Wonge handalan. Handalan. Handal loh, handalan. Iya. Sandal tapi ya sandalan. Iya. Wonge wapi, beri, ganteng, mirip aku. Rupa. Sopo? Anu. Joko Ribowo. Mas Joko, nomah iki? Nomah, aku mah baru lewat. Gak nomah. Ini nomah aku mah lewat aja kali aku. Bener piye lah, wah. Jangan-jangan gue apu sih aku iki. Tenan, Mas. Nomah apa ora? Nek tenan nomah. Aku udah iku ae bertau dilatih kok. Latih apa nek kowe iki? Latih smack smackdown. Kira yang nyuruh dog sing ngono. Apa iku? Turu badok. Nanti ning omah ya, Bang ya. Iya. Sah aku tak mulai Mas Joko sih. Halo. Berat ya? Oh, mulai apa dolan ning arep pom. Wis urusan. Mik, boleh. Tapi muka apa ke? Hi, berani? Emang dah siapa? Telawat dus, ngira. Iya sirah, telawat dus, sembarangan. Lihat ke telawat dus ya. Emang romas jadi tenan ra. Jadi mana jari apa lu mau? Lu mana yang diwang ya? Lu mau latihan bal-balan ya? Latihan bal-balan, neng diku. Yo buah rara gune lah. Piye lah mik. Wis tak lurune sik ya. Ya lurus sik. Luke dak rene. Iya rene. Ayo ah. Lho piye lah kok rene ya. Iya wis ah. Eh, Mas. Mas Joko beneran. Eh, Mas. Pak, aku pengen selanan. Oh, selanan di kan. Aduh. Wah, bote bal opo lah, Mas? Iki bal gelatian, Mas. Gelatian. Ribut iyo. Lah kok 5 kilo tulisane? Iyo iki bola berat emang medicine ball iki 5 kilo. Sor sate dak sikile pencong iki, Mas. Ya kok dicoba dhewe, Mas. Koyo piye rasane? Malah nggone tekan urut aku nggo. Iyo. Aku arep njuk solasi, Mas. Solusi ya. Iya, iya. Lali aku. Iki lho. Tanggung gede ya. Terus ben cilik yo piye carane yo? Oh, cilik yo. Kurangi sego putehe, kurangi karbohidrate, akehi protein. Yo kalau sing utama yo latihan iki, bola berat iki. Diapakne iki, Mas? Ya iki ku latane macam-macam iki, sok latihan weteng iki, ben weteng enggak? Lemu kok ngene iki wetenge. Saingan lebih
bojo lah nek te hamil. Mau aku ndek bojo, ra kenal lo cewek. Bojo ono. Ndek susi urung nganu kok. Wes delok mana mbek dik susi ya to. Durung masih nganu kok. Penjajahan. Enggak gitu penjajahan aja. Berarti aku dulu latihan gue iki ya, Mas. Yo, latihane gue iki. Ben nyilik nang weteng iki. Ngene-ngene. 5 kilo. Yo kabeh macam ono ngene-ngene wis macem wis. Ben abote ngene iki piye? Nak ndak sak silah, Mas. Oleh, Mas. Gowo ora apa-apa, sak puasmu. Penting wetengmu so cilik ae. Aku nek cilik tengah ganteng. Iya, sampe bari is. Aja bari ah. Ganteng. Oh, ganteng, ganteng. Bari kok kembar. Ya wis, tak jelasin ya, Mas. Oke, Mas, siap. Makasih. Oke. Tak balik nek wetengmu cilik ya. Oke, Mas, siap. Aduh, tenang iki. Olahraga yang kena tangguh cilik baliklah orang masalah mangkilo angon apa ya push up oh. Kesel satu ayah tendangan hari mau waduh jauh. Loro tenan. Bobo. Laran ayah. Aduh, olahraga gue balik yuk. Abote sak pore. Kesel aku. Laran sik engko terusno. Dad. Berapa, Dad? Hah, nggih, nggih. Kowe berapa krenggosan ketoke, Dad? Olahraga, Roy. Ben wetengku langsing. Alah, olahraga. Ngobat ngono kok keselen lapo? Rumah sambal iki ku bal magic. Ora ono bal magic, bal kabeh padha jedet. Ora ono bal magic. Lek ku nyilah iki mangko gone Mas Joko Ribowo ke pre PSIS Semarang. Widih. Ngerti ora? Ngerti ya? Oh, jajal are wong bal ngene kok. Salah no, gak swaduke. Alah, nek sing lara di tanggung jawab lho, tanggung jawab aku lho. Aku iki duwe jurus koyo subasa ngono lho, Dad. Tak jajal sih ya. Yo. Waduh. Aduh, kandani rangga. Aduh. Atus sing ngono, Dad. Lho, iki gak 5 kilo, aku kira ngerti yo. 5 kilo. Oh iya, Re. Waduh, ya sido. Aduh, pijet iki aku. Ah, iki sing kandani Mas Joko are rangga atek. Loro, Dad, Dad. Aduh, piye iki, Dad? Terus, Dad. Iki wabot bola magic mang ngono kok tak andane kok. Sing dibel iki sapa, Dad? Mas Joko. Waduh, iki yo trene ancen nggih lara sikil iki wong iki ku, Dad. Lha mesti tak kandani, iki abot olahraga yo. Kok tanggung jawab sapa? Ya ndekne. Tanggung jawab andene. Wani kowe karo Mas Joko? Lho, wani ya? Piye lah? Aku iku lho. Roy Misterio tak tantang kok ndek niku kok. Lah MA. Masam, aja meneh kok ndekne. Wah, mbok apane nek ketemu. Untel-untel lah dadi panganan Jawa. Piye lah? Gethok. Ada ora? Heeh. Terus tak pangan. Wah. Piye ini terus ya? Moro ning gone lek Jumadi aku kok. Lah kan mijeti Mas Joko ah. Yo, engko tak mijeti apa? Mijeti kabeh. Yo. Eh Mas, mijeti Mas. Hah? Mijeti Mas. Mijeti Mas, ki lho. Pi. Lho, muka nonton nonton saja. Lha iki Mas Joko ya? Gethok. Adek, dure ngene kok. Kok gentar bajangan, Dad. Eh ngono, Mas. Ah, Mas ge gethok, Mas. Ora, Mas, wis mari, Mas. Sampeyan tekan kene mari wis terus iki. Kosok mari. Aduh. Aduh. Ngono, Mas. Dedi mang ngeri.
Loh, jarene mbok gawe dadi gletok aku. Oh, Det, ora kok Det, ora aku, Det. Aku mah nganu Mas, ape kondang iku kiperjos yo pasase udan. Ora aman kok, Mas. Nek sing ngono-ono ngene.